Halo kanca-kanca, suka panggihan maneh karo aku, Angelica Yu, eng konten si Rojo. Sinau Aksara Jawa bareng panyebar semangat episode papat. Anane konten iki minangka sarana edukasi bab Aksara Jawa eng sakiwa tengenmu. Pamriye, supaya kanca-kanca bisa sinau panganggone Aksara Jawa kanti bener lan ngetrepi paugeran. Nah, ing episode iki awake dhewe bakal sinau bab epentesis ing aksara Jawa. Hmm. Apa kuwi epentesis? Kamus Besar Bahasa Indonesia ngandarake epentesis pinangka swara kang diwuwuhake sajrone tembung tanpa ngawahi teges sejatiné tembung kui. Banjur, ing aksara Jawa, cak-cakane kui kuwi kepriye? Kanca-kanca, apentesis dianggo sajrone tembung mawa aksara Jawa kan sawijining wandane kadhapuk saka gugus konsonan mliki. Oh iya, gugus konsonan yaiku tinemune aksara sikep kang cacahé siji utawa luwih sajroné sawanda. Epentesis sajroné gugus konsonan mliki ing tembung aksara Jawa ngecaake swara pepet. Saiki coba delengen tuladane tembung mawa gugus konsonan mliki kan ngecakake epentesis iki. Nah, yang gugus konsonan meliki kang agaris ngisor sejurni telung tembung kuwi aksara legena sepisanane ora kena diterapi pasangan aksara sabanjure lan kudu ana swara pepete. Dadi nih kaya iki. Kene mangkono, sebab ing aksara Jawa gugus konsonan utama kang kena dicakake tanpa muwuhi pepet mung ana 5 yaiku siji panjingan wa loro panjingan la lo. telu cakra papat cakra keret lan lima, mingkal Saliane limang jenis gugus konsonan utomo kui diarani gugus konsonan meliki kang kudu ngecaake epentesis utawa mowui suara pepet. Oh iya, yeah. basa Jawa ora duwe tembung kang wandane ngadu ake aksoro polanso, solanto, solanko, solanpo, solan solanmo, Sarto Solano, Yen yang gaduan aksoro iki mau bisa kita yen tembunge basa yang kudu kelebu bahas? Opo maneh adalah contoh yang bisa kita bahas? Apakah Jawa kui, ora yang bisa tembung bahas? Apakah gugus konsonan mliki yang tembung boso monco kudu kamu muhan papat semene wae si Rojo episode iki yang konco-konco tuwe pitakonan tulisin di kolom komentar ya. ketemu mana yang si Rojo, episode sabanjure